Mbak Mimin, Mbak Apri, monggo parenga jumeneng saking palengganipun. Mangga Mbak Mimin. Ulang Mbak Apri. Winarak mriki. Mbak Mimin dipun nanti-nanti. Mbak Mimin winarak mriki. Sendo, sapa iki tersangkane ayo. Mbak Maipi. Kok do gawe untran-untran angger bintang tamu kok do gido ki jane bagas sapa to, Mas? Soale kowe iki sindan kemepro iki lho, Le. Kita tuh partner kerja. Ya. Pilih kapan kita bekerja profesional, kapan ranah pribadi. Nek ngene profesional, senajan sira wis tau ngicipi aku ning ya rasa tokan ngono nggih temen padha penake. Piye ta Le, iki pakmu gede kok kanggo dahar iki. Kuwi Fajar, Mbah Maipi sing kleru ki sing bunang penerus. Lah iya. Sugeng enjing Mas Petrus. Sugeng enjing nek Mbah Maipi niku sing le momong kula wit alit. Oh lah nggih. Sugeng dalu Bapa Dalang, sugeng enjing Bapa Dalang nyuwun gendhingipun utawi langgamipun gubuk asmara. Kagem sedaya warga Bangseng mugi tansah pinaringana seger kewarasan sedayanipun saking Ibu Saliem Ciwaru Kuningan Jawa Barat. Bakso condong raos. Sembah nuwun. Ugi mau matur nuwun karo disusul Bu Sumarni, tahun selek dicampur sari. Ki mah teko langsung disangoni matur sembah nuwun Ibu mugi. Sapa Bu sapa? Bu Sumarni menika Sukipan Fans Club. Wes penggemar kula ingkang saking Jakarta. Sukipan ki mau artine apa? Sukimin panut. Ning anu ya, Jas, Gusti Benawa anggar duka nyengeni kowe bajiret ngono-ngono ki tapi kok ora lara ati ya. Guan Mas pisuane beliau ki kok ning ati mak trecep ngono ya. Gusti Benawa. Lah ngangge rasa sayang Gusti Benawa. Ora miso mergo sengit ngono ora ta mergo tresno to Gusti. Kapunten kula ngaku jeron beteng Kang jeron beteng saestu panjenengan rawuh. Apa aku darah biru lho Modian. Monggo Gusti Benawa pun Jawi. Ratune nenggani lho kowe. Gusti kula waragi keladok kirang duka nyun duka pun kula pasrah jiwa raga kalian panjenengan Gusti. Abrakan gedibale kok ngaku. Nyuwun lagunipun Mas Dalang Jambuala saking Pak Haji Potok. Potok, Pak Toto. Potok nggih Potok. Nggih. Pak Potok, Pak Haji Potok. Oh nggih. Nggih, matur nuwun sangat 700.000 ya engko dicaos nggih. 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 Menapa rumen kala wau? Gubuk nyicil gubuk asmara. Kula nyuwun tulung gunganipun kalian Waranggana ingkang berwibawa saking Laladan Surakarta Hadiningrat Jebres pernahipun pesindenipun Ki Purba Asmara, pesindenipun beliaunya penyelan Mas Aan Bagus Saputra, pesindenipun Gusti Benawa, penyelanipun Mbak Putri Andarsari, pesindenipun Pak Sri Susilo Tengkleng, pesindenipun panjenenganipun Bapak Juain. Biasa Klaten lho, Jas. Mangga Mbak Putri. Mangga. Dipun sepati mboten? Nggih sepatin. Putri-putri pancen ayu asing iya kembang desa asli saka Solo putri pancen ayu kembang desa saka Solo men kok lancang. Iki sepotku ning gawe aku ngono iki. Dene sumpah mati aku ketiban palu. Malu denggele ya. Matur nuwun sangat Mbak Putri, Pak iya sakniki semiran wae. Apa iki sedane rek mau ngemak ngembang bakung iki yang ngene iki ya, Jas. Mak ngembang bakung ireng kok. Lah nek ngeten iki kaya Dik Putri kaya ora mbut tayangan ngono kok. Niki nyon menutup uban. Oh ngaten. Iki jenenge apa jenenge Bang Telon ngono kae lho Le. Kayak kucing nek Bang Telon. Oh alah. Nggih, cobi. Sugeng enjing Mbak Putri. Sugeng enjing. Yen Cinandra nek jejer telu jan kaya sendang kape pancuran. Ki sendang dirubung peceren kok dadak pan. Oh alah. Ngaturke pamundutanipun Gubuk Asmara. Nggih. Sindan Wibawa kok gubuk asmara. Lha apa?
Oh, sarung jagung. Nggih mengke dipun caosi. Nggih. Sarung jagungipun nggih Pak nggih. Karana menapa sarung jagung menika rak karyanipun Kinarto Sabda. Dados ingkang nyuwanten kedah minimal niku sampun nate nderek menika. Oh, Pinggir piyambak niku. Oh, kowe melu Narto Tambal Ban ya. dedek iki Narto Lodong. Mboten ingkang senior kan kajeng kula niku. Nggih. Sing sepuh asepe ampuh. Sak sepe ampuh. Monggo bawani Mbak. Nyingkar. Menika karyanipun Mas Jitul Sumarji. Nadyan to dikaya ngapa, beliaunya asring nyetel kula, Mbak. Angger disebut ngono suwenenge mboten numung langsung WA. Suwun, Dik. Sembah nuwun Mas Jitul. Ya, saking Tulungagung. Mangga Bu Putri. Nyingkar nyingkur Suarane iso nyengkok aku ya Mbak Putri. Apane kok Nyengkok nyengkok? kok suarane nyengkok Mimin ngono. Wong angger jajar ngene iki antarane wedok asli ora ki wis ketara kok. Bedane apa ya padha? Bedane lho saka body wis ketara lho. Nek Mbak Putri genah. Lho saka ukuran coba iki didemek rada rono. Lho ndekmu kepunjulen to. Lah ya sing kleru aku bar tak nggo ngombeni tanggaku kok. Wah, kowe denger mbok apa kowe? Kowe ora ngerti iki Bagong saka Lah kok Bagong fiber. rumangsamu. Alah. Bagonge keliru. Wah, wis. Cilaka wah wis. Bagonge glowing. Woi, corekane margot iki. Ayo Mbak Put. wiwitane nyingkar nyingkur Sang Mahawiku Mahawiku. Ya wis becik no, ning rada semeleh ya nek kurang semeleh sithik. Oh, Ning wis kurang becik-becik semeleh. karakter suarane wis entuk. intonasine pripun? Wis artikulasi jelas. Artikulasi jelas. Bangane menungso apri jek kowe apik sithik kowe. Lah mbok nyoba kowe kaya Aku apa? guru kok. Guru apa ora oleh nyuara? Ayo titah ulun bacutno. Sesuk kentir kowe. Ae nong Lingesem yen mut mutan Cengkok iki Kok dhuwur banget ta niku larasane. nek ora wong kurung ora iso. kok angel men di ngomong iki. Iki Bagong wanda apa iki? Wanda iblis iki. Lha corekane piye iki? Asrori iki sing mulas piye? Sing telepret kaya ngene. Ya, wis angel men malah cangkemku malah angel. Nenong lelampahan kang oh iya ora Sanes. tak tundang ngono kaya ngono. tresna tulus nadyan ning gubuk asmara Mangga. yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak golere
tresno ini nun yen kae tak keanggep tresno tanpa batal tanpa kelasan kot abadi jangan panas marah kubon kae nyimpen wati wiwit biyen kumengkas saiki kubuk kae kembang cerita tengah wengi nanti kaget rela cedetan sajroning ati datang lentur saya berhati aku kowe dadi garwa Iya. Ayo yo. Cater we. matur sembah nuwun sanget kantun tasih dipun pirsani dening kanca SKTS saking Madiun. Panjenenganipun Mas Pur dinamo Tan Kantun niki saking Madiun ugi warga SKTS. Halo Pak Kantut, aku pun. Halo. Wah, parang matur menika penggemar wonten panjenengan sami nobar wonten tlatah Ngulon Pade. Oh nggih, matur nuwun. Sapa? Mas Yogi Bagong. Wow. Iya, Mas Yogi. Pawes. Salah.
Matur nuwun sanget Mas Arjo Junika ingkang saking Laladan anu Yuwono Ngrawong Lor, Mas Ibnu, Mas nggih Mas Ibnu utama dipun usul Gusti Benawa matur nuwun sanget. Mbah nuwun. Nggih, wayah. Penonton tasih full ya. Oh, tasih full. Menika kula anu kula janji to, Mbak nggih. Pripun? Wonten lebetipun limbukan wonten ingkang badhe ngersakaken dana rasa utawi dana swara nyumbang lagu Bapak Darto Suparno nek mboten kelintu asmanipun. Pak Darto Suparno. Nggih, mbok menawi tasih lenggah. Tasih. Oh nggih. Sumangga Pak Darto. Penonton nganti hanti. Pak Darto, Pak Darto, oh Pak Darto, oh Pinara Priki. Nyadong duku ingkang kathah nggih Pak nggih kepeksa menika enjing nembe kula caosi wekdal. Nggih. Ingkang Sudya mastani nami kula Darto Suparno. Nggih. Kula badhe dana swanten ciptanipun Kidalang Sukron Swanda kang saking Blitar nggih menika Langgam Ula Tampar. Oh, Ula Tampar. Mengke kali lagu, Pak. Kali titipane anak putu Kak ciptaan Bapak Anom Suroto. Ngeten mawon, Pak. Salah setunggal kemawon. Nggih. Nggih, krana wekdalipun kan sampun mepet ingkang dereng kula caosaken tasih kathah. Nggih. Bunti kang jenengan pilih bunti titipan anak putu menapa Ula Tampar. Wah, niku Gusti Benawa niku. Niku request saking Gusti Benawa le Mbah Darto. Nen. Oh nggih. Radi mriki ta, Pak? Langkung prayogi panjenengan lenggah mawon, Pak. Ampun jumeneng, Pak. Kyai sepuh ki ya lenggah mawon. Nggih, ya dikacari lenggah. Iyalah. Pisan bae terus disambung ning sarung jagung. Piye carane sak karepmu? Wis pokoke padha pelok barang. Ha ya mengko Bu Tarmi tampil ke muka. Mate seri Angling Darmo. Menika anu, Pak. Ula Tampar. Pun sewu, Pak. Menika Ula Tampar. Ngendikanipun anu anak putu nggih. Kita amuk karyanipun Ki Haji Anom Suroto. Ha, menika. Kita among Mas Duwi Ndowere. Oh isih no. Aja ospa Pak Darto menika pidalem saking pundi nggih, Pak nggih? Kula paseng mriki kemawon. Oh, bangseng mriki nggih. Oh, nggih. Neno-nenong yo kalimpot marang turun niro Mas Mudin Suko tasih streaming di Paragilan. Pak De Jinggo matur nuwun, Pak De Darman tebi-tebi saking Karanganom. Kenya nyambung sejarah kewajiban kang tubuh ngupakara mulih mamarti kau taman dimen bisa
meksa titipan nira anak putu pinudimu reh lestari ayo padha nindakno kemari paloji mawi ketara harjo iku nusantara bumi nekencana uga wos kaluka kanthi dasar Pancasila alase ini kabeh Kor sareng-sareng dadi titipane anak utuh prayoga nindaya slamete aja dilaleke yo bangga lestarene sarung jagung Mas ati umurun anak utuh Butarni kereta jagung aku tekan kor sareng wangi bapak jiwa raga matu aku Rasulullah matone sasandingan agawe semrasaku nadyan unggal undung ora patone tansah sunanding mung tansah eling sarung jagung abote batu tresno yen awero sedina kaya setahun sarung jagung abot matur nuwun Pak Darto. Mbah nuwun Mbah Darto. Nggih, Mugi luar biasa. Awet bergas nggih Mbah. Piyai sepuh ning suarane ora kalah karo sing enom kok. Bawa jos. Nggih. Lah saiki panyuwun saka panjenengane Pak Haji Potok nggih. Pak Haji Potok. Tasih lenggah piyayinipun? Tasih. Alhamdulillah. Lah iya. Ngersake jane gampang lho Pri. Napa? Jambu alas. Oh, jambu alas. Jambu alas kula suwun supados Mbak Apri karo Mbak Mimin. Oke, Bos. Mau pas lagu apa sore mau Mbak Mimin sing dadi lanang, Lintang Asmara. Saiki sing dadi lanang Apri genti sing wedoke Mimin. Oh, nggih. Copot genti gelukane. Ora iso menang. Adil kudu adil ayo. Sok cantik. Le, Gusti Benawa mboten kepareng lho. Oh, mboten pareng nggih. Kowe tok perlindungan kok Gusti Benawa. Ora kengkrek. Ajeng beto mantuk. Lah Gusti Benawa kan rumiyin sanjange kapusan. Basan dianu bulake lenang ngono to, dia jiret lenang ngono to. Basan ning ngisor lho ten ngandhap
Kula anu jaler lho Gusti, wis ben rapopo. Masa ya Gusti Bunawa ngono iki pati akal-akalanmu. Gusti Bunawa piyane yutun kok. Nah, iya. Lah apa Gusti ki ra kena kilap kok. Apa kilap ya karo aku sik. Karo sing tuwa sik kok arep angah-angah. Lah nyuwun sewu karo aku sik lagi kowe. Menika karya cipta dari almarhum Mas Didi Kempot. Nggih. Luar biasa, maestro campursari. Weh, saka Solo. Ha iya. Ya mangga diaturke. Wardigori ya gawe lagu. Napa lagunipun? Jambu kluthuk. Mangga diaturke. Gedang kluthuk. Dados ya. Yo. Sayangku Mimin. Iya sayang. Radang sik kenes. Monggo Bapak. Hop. Sik, Mas. Anu napa Pak Haji Potok niku niku napa badhe nyanyi piyambak, Pak? Oh, mboten saged. Oh, Mbak Mimin nggih. Mbak niki mawon. Wakil Mbak Mimin. Oh, nggih Pak Joget Haji. mawon wakil nggih, Pak. Wakil niku biasanipun bayar niku Pak. Lah kek Mboten kaya mboten ampun Pak. Lah kek kaya Mudin. Ya, Bali Mas. Tak tutu. Oh, foto rumiyin. Foto rumiyin. Oh, foto Pak Inje. Nggih, Pak. Foto rumiyin lho. Piyayi nek remen ya Lanjut. ning budaya, remen ning seni ya kaya mengkene iki. Nggih, Pak. Nek sing enom sing ayu niki Pak nek segi mati kula lah. Milih ayu apa milih gemati? Ning ibu ya ora mungkin cemburu wong lanang kabeh kok. Estu. Lah nggih, ngono. Video engko engko nglalu-lali. Sayang mboten kesan disayang lek min rumiyin. Pak Haji sugeng kula. Sembah nuwun nggih Pak Haji. Matur nuwun Pak Haji Pak nggih. kula pun Mang Yasinke nggih, Pak. Kulhu mawon. Kulhu. Matur nuwun sangat diaturke. Jambu alas pamundutanipun Jambu Pak alas. Haji Potok menika. Potok nggih. Monggo Mbak Umi kapure jeneng saka palungguhanipun. Monggo Mbak Umi. Monggo Nyi Umi. Ayo. Drung ae. Bali. Kan Bali, pejahi mawon, Pak. Ora jane iki wis bener, Wardigori iki malah ngandani. Sing kleru sing ngandani. Kuwi to. Oh, Wes bener kok dadi. Apri bareng iki joget wis Bali ning mripatmu kurang kocak. Kudune kocak ngendarandir. Apa iculek kanggo linggis apa piye ben? Lah nek kowe ngono wis kaya kocak mau mripatmu kero. Sik, iki Mbak Umi, enten sing nyuwun request lagu Kusuma Wijaya. Kakung Putri ta niku? Niki Putri. Niki anu solo. Mboten duet. Nggih, Kusuma Wijaya piyambak. Mboten Kusuma Wijaya. Nggih. Oke. Ya, diaturke. Wah, monggo. Ya, tak kentunke kagem kanca-kanca SKTS dimanapun berada. Gusti Benawa tasih lengkal. Gusti Benawa jebul ya mencampur sak kondur dhewe. Kondur. Oh ya, matur nuwun. Kusuma Wijaya Mas. Yo, oke dados ya. Kabeh para waranggana jumeneng sedaya. Nah. Terkecuali Yutarni ampun kuwi mergo senior tur yo maestro. Nah nggih ta. Oh iya Yutarni iki ora gelem lungguhan kok apa kuwi ngadeg kok ya. Jegang. Mulane kuwi. Ya jumeneng sedaya. Ya. Dik Trias, Dik Yola, Mbak Rini, Mbak Putri. Ngilingake kabeh para warga masyarakat kabeh supaya remen ning budaya, remen ning seni,
ngaturake lelagon kali yakin atau sabda sarangan duet monggo perahu layar bablas teng aja dipleroki dados ya mangga ya dados ya mangga ya lepat nyuwun pangapura Mbak Mimin, Mbak Apri, mugi warga ing bangseng gentan mriki pinaring ana rahayu wilujeng. Amin. Murah sandang murah pangan panjenengan kuntur nggih sing ati-ati slamet dumugi dalem nggih Mbak Mimin, Mbak Apri. Ayo Sewandara ndek malah lompat duka. Wah iya. Ulira sarta palawanu teng ranu. tungkap gagat injang kartiku abyoring tawang meramang rebut bijang lintang luku langen lan gubuk penceng lanjar ngiring rinungrum si Joko belek banyak angerem surem dining panjerisuk marut pemimpin semilir meh Prabowo hawa asrep angasrep pisagung dumadi kadya ginugah sedaya kang tasih nindra temah geragapan jeblo mancinimus andungkap arahina kekiter ning kekayon kaya-kaya kayung yun wijiling raditya tan kecicir oceng peksi cucuk ira cecari wis yen cetha kaya ngucap hangacarani sireping hiwangan candra gemanti citraning ngareka ingkang wonten ing wana Tunggarana alas gawat sinung wingit pilih jalawing kawawa ngambah wana ngriku alas gung liwang-liwung gegorotan nuruket keket lawatan persuh lawan gelagah ngalang-alang kolonjono kekalangan senela lumut gundha lan weweyan suluring ringin bebuletan pating rembyah roning benda ping bleber satu galak dinga lena ya kamangsa nadyan mekatena parandene wonten Sugya kalih ingkang coplok saking embanan nenggih o satriya saking kembaran wingking saking pertapaning andung dadapan kasih Bambang Sengkan lan Bambang turunan satriya kembar wernane kembar busanane mudha tumaruna detek pideksa pengawak tirta gawaya teja bagus wernanira ampeng jatmika ruruh pasemone yen to ngendika sinungging esming lati arumi jiling sabda trutma tansah nginai piyasing sasama dasare digdaya sekti mandraguna turut kinasih ing dewa lah sinten to ingkang tansah tuturi handayani nenggih pawuluh cumbu Panakaman Caturki Lurah Semar Badranaya nala garing Petruk sarta Bagong duk samana dening wonten ingkang nyabawa hamung ngentosi gawipun timbalanipun Sang Bandara